jembu mak. Iya kowe kok kandok sumbung jembu kae yo. Sumbung jembu jare. Sumbung jembu itu kan Sanggen keong bojo nang sumbung. Anake Pak Rawal. Kan kondok kok ayo apa pilih sing apik piye sing watuk melate yo, nggih. Ayo, tapi iya. Anu kering. Sing murah kok sing kering. Jadi kayak bebel-beleknya mesti kering. Aja kakek 5.000 bae aja kakek mari ke rantek. Timbui berak kaki kok. Ya sayang sayang. Wis sambel ora? Aja. Jaga ingin di. Tahu dong Mima. Iya sayang. Piye jare? Ngantuk. Kalau. Niki kiyang nggih mak sanes kroco nggih mak nggih. Iyang. Rasane nyono. Keong. Ini Ini keongnya berarti ada yang itu ya mak. Kae Ana sing ngeteri ya mak ya. ora megono ki yo nggih sawah akeh sing geri. Oh. Kangen dong. Ini apa ini? Yang kurung tas. Niki napa niki mak? Botok. karo Botok. lepek. Oh iya. 3.000 wae kaya kuwi, Nggih. 5.000 yo kaya kuwi, Heeh. 4.000 kaya kuwi. Ini kok kayak wonten gurine ya mak? Enak. Lah kok murah temen ki pati apa ora? 3.000 dodoli, 5.000 dodoli, 4.000 dodoli duwe tak bilang kok. Oh. Oh iya. Kayak made dhewe niki guru kayak 10 ji. Oleh madai dhewe nang kene. Yakin iki biasa. Ini kenalan Rian kalih mak sinten niki? Siapa? Jenengan mak sinten? Mak Rasini. Mak Rasimi nggih. Iya. Yaswana pinten mak? Usianya berapa? Usaha aku apa? Umur. Umur, nggih. Umur Mas 100. Mas 100, Mas. Serius mak? Londo mendarat tahun 40. Iya. Yang tahun 35. 35 kok nangit 40. Heeh. Sehat nggih mak nggih? Berarti menangi londo. Aduh. Londo maning ya kalau Jepang ya nggih nggih mak, nemen no. Jepang. Nemen nggih. Tau pasaran karo londo ora? Wong lunga kok. Wedi. Lunga ngene. Gila mesti yo, gede dhuwur. Nen kudu mobil, motor tang. Iya. Oh nggih bener. nggih. Motor tang ae digidul kok jam 5 sore. Londo nggih mak. Lah nyong sami kendi. Lombok soko kemprah. Banyune muncrat-muncrat kira ngawak. Temenan gelem mati sak saiki yo. Kendile pecak kemprang. Londone ceng langsung jibah-jibah. Nggih. Sanjange mboten kertas. Oh, orang ngerti. Lah tapi bagus nih Mak, londo. Ala ora peta wong, Apa iya Mak? kentak-kentangan desa yakin Apa ya? sumpah. Oh, napa nggih. Tapi pancen wonge tiange dhuwur-dhuwur nggih mak nggih. Londo niku nggih. Ya ana sing dhuwur sing ndek Oh, bae. nggih nggih. Semua bae jibah-jibah. Heeh. Adik mak. Kono kan sing. Adem sayang. Oh, lang ngendi no? Sayang. Adem dik kene adem sayang. Adem. Kae njok tisu dolanan. Nduk kene. Oh, sing kene. Nah, kan diteke Tapi hati-hati ya, hitung Mas. gendong ji. Loro. Yang mene wis entuk semono kuwi. Idi lah kok. Papa 45 kae miki. Ono bisa sak tukunan kuwi. Iya emang dari dhewe kuwi kalau kesapentar. Tuan, Lah sampean buka jam piro? mbek nembe. Jam 09.00 wis mulai. Sik nak. Durung. Burung. Ki jam piro? Jam 10. Lah iya nembe. Mak niki sadean niki kawit tahun pinten, Mak? Tahun mbok kan. Wis ngene ya kan. Wonten 50 tahun, Mak. Ah, wis cuwil. Mbok mau turun ke buang. Yakin sumpah belum mati. Ki dodolan ki kuwi sampean. Wis yo. Alah ya. Dengan kene karo cuwil ya. Nggih, nggih, nggih. Sampean ku gede jam piro? Tutup ya. Sak enteke ah. Ora nganti sore tapi ya. Ora. Nganti sore ya sakentang. Heeh. Semua orang dong. Sik lah Gusti Allah. Enggak ono bae sih, Bang. Lah niki purune mriki Oh. kan. Rasane enak. Seger. Ora mantep. Ki kene iki desa apa, Mak? Mati sari. Pantisari. Kayak gitu Mbangano. Mbangano. Oh, arah ring bangan. Ora kok Mbangano, Mbangano. Mm-mm. Ini disopet sik. Satu iki. Seger teman-teman. Keong. Keong rebus. Satu mangkok berapa dikasih tahu. Kisah mangkok piro, Mak, ki?
5.000. 5.000 bae. Iya. Bapak mepel, aja nanti 10, kaya ngene kewil kae 10 cek. 20. 15. Saiki 15. Kewil kan nanti can. Ki kon sampean 5.000 guys mene sak porsi. Oh iya. 5.000 teman-teman. Murah. Oh. Ibu, apa tuh sih buka ini? Oh, duit tuluran awal ya. Ki mak ki apa ki? Oke. Nah, iki potoke ngisor. Oh. Kayak tahu oh, tahu. Nggih, paling tahu. Lembut. Teman-teman nih ya. Ini segini banyaknya cuma 3.000 rupiah. Mau kayak bawa. Dan kebiar. Si. Loro. Telu. Papat. 5. Kayak mbok. Iya mak. Suwun. Nuwun, Wis Mas. sambel. Wei. Lah iki apa? Orang jaluk kidul. Hah? Orang jaluk ropa. Nanti anggere. Kae nang Mamadep Ngidul Manyar Lor Sarean, nang tikungan ngono masjid. Iya, Terus nang sebelah dini. Lor Ngili. Ora mesti sing wetan apa sing Mak, ini keongnya kok bisa rasane enak nemen niku bumbune duduhe napa niku, Mak? Kuahe niku, Mak. Kunci karo jahe karo bumbu goreng. Dikapake kuwi. Toloke siji apa loro? Kok isi apa mak? Coba. Roto isi kabeh. Bumbune berarti iku ya, Mak. Diulek ya, Mak ya. Heeh, kagem goreng. Nggih. Direbus bareng. Kunci karo jahe aja goreng. Direbus bareng ya, Mak. Oh, tempatnya adem di bawah pohon bambu. Belakang rumah kali ya mak, sungai ya mak. Wis wangan soloran adeng kali keting sawah. Bukan kali Wadas. Ora. Gembira. Nah yo kuwi kali gembira kuwi sampean metu ning kuwi njenenge brok. Nggih. Iya. Yo brok-blotak. Kuwi kole wesine oleh notor kae ngon. Sepait. Notor brok begal kuwi loro. Iya, wetan. Kayak gilina ape petal ape untung endi kene yo. Aku Nggih, warapan. matur nuwun. Iya ya, Mak ya. Umur menangi londo kok sih awet enom. Bukan pingin nyemprene maning oh. Nek Siap. pingin. Enak, Mak. Heeh. Enak ya, Kalau kurang aku pingin. Nek kenal Maya ku Maya kok. Maya rada Tanggoku kae, Mak. ora gembong. Enggele sing penak ra Bisa. nih. Mak Rasimi iki duite di ya bener wis oleh duit akeh. Mak Rasimi sehat selalu nggih, Mak nggih. Kesuwun aku. Ya Allah, Masya Allah. Wis menang. menang ngarane wis. Nggih. Ah wis akeh wae. Wis akeh. Duite oke nggih Mak Rasimi berkah terus nggih, Mak nggih. Menangi zaman londo teman-teman ya. Iya. Masya Allah masih sehat sampai sekarang. Ini dagangannya dari dulu sampai sekarang belum pernah berubah nggih, Mak nggih. Ini nanti sehabisnya ya, Mak? Sampai sore nggak, Mak, segini, Mak? Nyora tau turah sambel ora. Alhamdulillah. Iki dari semene bae kok nguduk maning. Iya, siap. Waduh. Luar biasa rezekine Mak Rasimi nggih. Kae kok nguduk maning niki. Oke, Mak Rasimi. Sehat selalu nggih, Mak nggih. Barokah terus. Matur nuwun nggih. Pateni lah. Apa? Aku ya. Apa aja?